Abu Dzar niku panglima perang, sugih, bandane kawatah, tapi bojone niku cerewete mboten umum. Akhirnya Abu Dzar niku bayangke wis tak tukar tambah wong kaya ngene iki. Tapi sadurunge ditukar tambah niku lak ajeng curhat tengene Sayyidina Umar. Kira-kira nek Sayyidina Umar mesti ngerti carane menaklukkan perempuan cerewet kaya ngene iki, mesti ngerti. Soalnya Sayyidina Umar kan lanang terkenal ganas nih. Nah, alisnya kan gatok ngeten niki, ora tau guyu. Sayyidina Umar wedi. Nek maca Quran niku serem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sayyidina Umar ora ana wong wani. Nek khutbah niku pedange didudut nang ittaqallah. Mengkeret kabeh. Nek sing kiroah bangsane ngoten niku lak kelas Sayyidina Utsman alus. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini kelas Sayyidina Utsman sampean cocoke karo sing lembut. Nek karo Sayyidina Umar ra patek cocok, buktine mau ra muni. Allah ora muni ngono. Nek sampean keras bismillahirrahmanirrahim. Allah mestine ngono. Sampean ramuni begitu bismillahirrahmanirrahim. Tadi sampean ojo pisan-pisan golek wong lanang galak yo. Wong rada. Sayyidina Ali lembut male Sayyidina Ali mulo begitu sayang sama Siti Fatimah wong lembuti ra umum. Bismillahirrahmanirrahim. Niku Sayyidina Ali. Nek Sayyidina Umar keras, setan nun krungu langkah Sayyidina Umar niku mlayu. Mula sedane Sayyidina Umar, Sayyidina Ali nazar, ana wong kok galake ngene kira-kira nek mati ngono takoni malaikat mungkar nakir jawabe apa? Mula sedane Sayyidina Umar, kuburane dikuping kali Sayyidina Ali. Wong padha kramate ya krungu. Assalamualaikum, salam. Sopo iku? Abu Dzar ya. Anu Mungkar Nakir ya Umar. Ana gawe apa? Nggih, takok. Takok apa? Umar rebuka. Ya Allah. Nang apa meneh? Pun niku mawon mboten sida. Nah, kula niku bayangaken Sayyidina Umar ora iso wae wong galake kok ngoten. Terus mula Abu Dzar niki sowan arep ndodhok lawang ajeng curhat di bojo cerewet. Ternyata begitu ajeng dodok rasido. Soalnya di dalam rumahnya Sayyidina Umar bunyai Atiqah lagi ngomel. Ternyata Sayyidina Umar lagi ya Allah diomeli. Akhirnya dodok rasido begitu rampung. Assalamualaikum. Salam. Sapa iku? Abu Dzar ya Umar. Eh ana gawe apa sore-sore kok mriki? Lah mboten sida padha mawon. Nah, terus kula niku kaliyai diweling. Dadi sesuk nek dadi wong lanang, nek kepengin turunanmu apik kabeh, conto Sayyidina Umar. Napa yai? Ya diomeli wong wedok ora bales suwi. Eh, mat. Ya wis sawenang. Sawenang sing mburi iki. Niki. Lho, nek diomeli bojomu aja mbah bales. Lho kok ngoten yai? Iya. Quran iki gambarno wong wedok iku sawah. Jenenge sawah iku dienggo nandur. Tugase wong lanang ngramut sawah supaya tandurane ya apik. Sawah niku nek ditanduri sukete kudu dijabuti, kudu diresiki. Mula wong wedok niku ben kaya sawah sing apik dandani, tukokno lipstik, tukokno klambia. Ape lho niku nggih kula dibeling ngoten niku sawah niku aja ngasih mending wong lanang iki teko sawah niku lak lutu-lutu ngoten nika wong lanang kotor jempret kabeh klambine elek pantes wong bar garap sawah tapi begitu lanange mentas teko sawah sawahe kudu resik mula wong wedok kudu didandani tukokno gelang tukokno lho
niki rumus kula niki kula jenengan ngandel napa-apa ajeng percaya mboten kula niki diulang yai kula ngoten niku terus kula dikandhani wong wedok iku sawah sawah iku kurah entuk garing nek sawah kok ngasih garing tandurane mah mati wong wedok iku sawah kudu ditelesi terus mula wong wedok aja ngasih garing kudu dicekeli duwek ngoten niku nggih nggih wong wedok kudu dicekeli duwek aja ngasih wong wedok kekurangan duwek wong wedok nek kekurangan duwek atine sedih tandurane lemes lho niki rumakno sing lanang niki sing wingking-wingking niki lho ngene sing ngajeng mboten pantun kula lho niki tenan duwek lho niki wong wedok sawah kok terus sawah niku nek wis ditanduri ora entuk diobong mula wong wedok niku ora entuk dilarani atine ben ora apa panas nggih. Wong wedok niku nek atine panas niku medeni sawah niku nek tandurane niku diobong sawahe tandurane mati. Mula wong wedok niku ora perlu diomeli jarno mawon. Kula pisan ngomeli bojo kula. Niki pengalaman kula sampean tak critani niki, pengalaman kula dadi mungkin karena kula wis janji kali yai waktu niku nggih kula mboten bakal ngomeli bojo kula niku. Satu ketika kula niku ngomel, seketika dibales kali bojo kula. Dadi anak kula niku esuk niku tak delok kok kleleran nandure niku. Napa kleleran mainane niku kleleran klambine wis wah ya Allah. Ono sampai kula kebleset nekeran, mboten napa. Kula niku ya kok ngomel, ya Dik. Mbok dadi wong wedok sing rapi. Wong sing ngladeni wis sakmene akeh kok iso panggonan koyo ngene. Bojo kula niku ngerti-ngerti ora tau-taune niku bales. Iya, wong ngomong enak. Niku apa lagi set apa-apa kok ngamuk gitu. Iya, enak omong. Sampeyan ora tau ngalami dadi wong wedok. Lah ya aku lanang kok dadi cacak dadi wedok. Kula jawab, iya. Aku dadi wedok saiki. Akhire napa? Lho, perjanjian kula kali bojo kula niku perjanjian, hitam di atas putih. Enggak, kula dadi wedok sedina sewengi. Estu tanda tangan kula, bojo kula tanda tangan di atas materai 6000 materai ini. Ya wis aku dadi wedok sedina sewengi. Ngene kok kula ngoten. Akhire tenan, bojo kula jam 2 bengi pun tak usir. Minggat sing adoh. Gowo kanca-kancamu nah seneng-seneng ngorono tak sangoni 10 juta. Nyo. Nggih. Kula sangone 10 juta, tak kon lunga sak kanca-kancane dikancani bocah loro. Wis kancane ono liyane kanca-kancane wis jak karepe. Niku lunga. Pokoke jam 2 kudu anak wis ra tangi, wis ra weruh nggih. Mboten lho. Subuh niku wayahe nangekno anak. Kula niki praktek. Wah anakku iki wong bojo kula niku nek jam 4 lak pidato. Sing dipidatoni niku lak anake niku. Contoh kula praktek Pak tak parani kamare bojo kula niku. Kamare anak kula tak kula pidato. Nentangi. Woi, enak-enak tangi. Niku molet non mboten. Tetep ngene. Lho kok seje. Nek ibuke, "Hei, Bang, tangi." Tapi nek ra tangi biasane kali ibuke niku dicubit, jiwit ngene iki terus tangi. Lah ra tangi kula mraktekno tak jiwit. Nek dijiwit ibuke niku mek molet terus tangi, tak jiwit. Kulo disaduk ndas kulo niku. Puwon apa cubitane kelaranen apa mboten ra kula. Akhire kulo wis tak ya kuwi akhire tangi tak tak ge gempa bumi niku tranjange terus tangi. Lah tangi niku ya Allah kulo langsung stres. Ana sing medun gawa pempes. Ana sing pempese niku eneng ya Allah. Mereka itu nih, kalau wis mulai mumet das, kalau ya Allah, kalau wis mulai rada menyesal nih, bujuk kalau tangan, tapi harga diri nih wong lanang wis kadung kontrak nih wau. Medun tak gawa neng kamar mandi, kalau betul neng kamar mandi tak dusi, ngamuk, ono sing kepanasan, ono sing kademen,
Wis, bar ngoten niku tak contoh, tak jejer didulang sitok-sitok. Ana sing sereten sampe melet. Napa? Kegeden kula nyuapi niku. Piringe diuncalno wis. Akhire wayahe sinau, wayahe sekolah. Wayahe sekolah niku kula gagal menjadi orang tua. Rano sing gelem sekolah. Akhire tak pikir kok tekor kula niku. Wah, akhire wedake mbukne niku disawur-sawurno. Terus tembok niku lipstike digecoret-coret. Kula wis stres kula. Jam 12 niku wis menyerah kula, tapi wah, harga diri iki kula. Akhire jam 12:30 niku lak telepon lho, Dik. Ampun aku. Ra kuat aku. Mate mulia-mulia kula. Akhire wangsul. Aku wis ngerti sampean ra bakal kuat. Aku ning omah sebelah. Wah, akhire tak cekel cek tak ambung tangane ping 7 niku kula. Ternyata dadi wong wedok niku abote ora umum. Mula akhire kula niku nek bojo kula ngomel tak anggap buang sampah. Dadi wis meneng. Oh iya iki biyen Sayyidina Umar. Waktu ditakoni kali Abu Dzar, "Ya Umar, aku wis krungu. Sampean kok kuat diomeli karo bojomu?" Jare Abu Dzar, "Iya Abu Dzar. Pancen bojoku ngomelan kayak gitu. Tapi kemarahannya yang seperti itu tidak sebanding dengan kasih sayangnya pada anak-anak dan keluarga." Wah, niku. Akhire tak contoh, akhire kula ora tau ngomeli. Oh, ternyata wong wedok ini ngomel iki mbuak sampah. Nggih, masyaallah, mulakno Gusti Allah niku maringi barokah nang wong wedok niku nggih. Cek gedene soalnya wong wedok niku sawah dibarokahi Allah titipi anak. Mosok salaman karo sing lanang tok e ganjarane ngambung Hajar Aswad. Kulo niku biyen iki kok cek ora serius iki. Kene sing perang oleh ganjarane sing wedok iki apot. Begitu ngoten niku kula paham, oh ya bener wong wedok niku harus tidak boleh kehilangan barokah. Soale nopo? Ngecas anak. Anak niku dititipke mbok niku 9 wulan ning jero weteng 2 taun nyusoni. Nek bapak niku gayane tok. Anak ngising, wis gayane tok. Oh iki. Gusti Allah mula paling barokah wong wedok salaman tok karo sing lanang ganjarane ngambung Hajar Aswad, turu jejer karo sing lanang ganjarane padha karo salat ngarep Ka'bah. Mula engko nek mule padhos nggih Hajar Aswad nggih. Endi Hajar Aswadku? Lho kok wis panuwen. Lho. Wong wedok niku hamil niku perlakukan perjalanan jihad fisabi. Lillah. Awan turu, awan mangan dihitung poso. Bengi tahajud, bengi melek dihitung tahajud. Bengi turu ngorok dihitung tahajud. Nyusoni anak sak cecepan, ganjarane 100. Lah nek anake ndaplek nyusu sampai 6 tahun, ganjarane piro? Lah yen mulane sing sabar nek bojone niku ngekeki ya, anak ganjarane akeh. Mula kula niku zaman Gus Dur dadi presiden. Indonesia diambang perpecahan, ndak ada jalan keluarnya. Kiai-kiai sepuh istikharah. Kengken golek wong wedok sing anake paling akeh. Untuk dimintai doa Ibu Pertiwi. Tak goleki sak Indonesia entuk 175 niku angsal. Sing mlebu kriteria 75. 120 sing mlebu kriteria 75. Anake sing paling kathah niku 26. Sing paling kedik 16. Niku tak seneng-seneng no iki wong dongane mandi wong anake akeh iki. Yo. Tak seneng-senengaken tak jak ning Hong Kong. Numpak roller coaster niku. Lah wong simbah-simbah untune copot. Terus wangsul niku kula jaluk mbah dongaaken muga-muga Indonesia mboten pecah. Lho yo ora pecah Indonesia niku. Akhire yo dongane wong wedok sing anake akeh iki jen mandi. Lho niku lho. Lah mulo wedok barokah, mulo ning ngelus sirahe anak niku nek ibuke niku semiliar sarap kebaikan niku bangkit di kepalanya mengalahkan 1000 pembantu sing mboten wong tuane. Lah mulo wong wedok kaya power bank barokah ora entek.
Karena nasibe anak menungso apa jare wong kowe? Wong wedok, mulo wong wedok iku nek kula nang omah niku aja pisan-pisan digawe panas atine. Mending wong lanang nek ra kuat ya teko nang meneng tinggal lunga ngono mawon. Rokok ning perapatan nek pegel mulih meneh ngono wis leren dhe. Nek ra bali mulih ya paling digoleki ya nggih Gus. Lho nggih. Nah niku terus akhirnya kula tak cekel terus kula yo pengin duwe. Ono apa tetesan sing apik niku mulo babone aja sampe diganggu. Lan niku mulo sesuk kanca-kanca sedaya ning lare-lare niki pokoke iki calon pemimpin-pemimpin tetesane muga-muga apik. Wong wedok sing apik-apik niki. Syukur ahli fikih kabeh. Nggih, ale wong wedok ni abot tanggung jawabe ngurusi anak cilik. Mulo ra entuk digawe nesu. Kula duwe pengalaman nggih. Kali bojo kula mlene iki tak critakno. Kula niku wong lanang niku rada mbeling lambene. Bojo kula niku tak kon dandan, Dik. Dandano sing ayu ya. Engko jam 09 kawinane santri. Aja ngasi kalah ayu karo santri. Mosok bojone kiai kalah ayu karo santrine moh aku ngono. Dandan bojo kula ket bar subuh niku sampe jam 7 esuk. Metu niku prasa kula ya sayune ora umum. Terus akhirnya lunga kali bocah niku. Kula kali bocah nggawa mobil lunga. Sing siji bocah sopir sebelah santri nyupiri. Bojo kula teng wingking nggawa anake cilik karo ndulang. Wes gagah wong lanang di bojo. Lah tekan perempatan niku lho ya Allah. Digudho kali Gusti Allah. Napa? Seberang dalan niku ana wong wedok ayune ora umum. Rambute abang kacamatane tembun-bunan. Lambe kula niku lho kok merucut. Jenenge Arifin pin-pin. Iku to pin ayune pin masyaallah. Niku kula lali nek nggawa bojo kula. Seketika niku kula dijiwit teng mriki niki. Larane niku sampai saat ini kita sih kerasa. Padahal niki wis 3 tahun niki. Wis emosi nangis yo, alise opo drewer kabeh. Tak delok ing sepion wis ra tega kula, ya Allah bojoku nangis. Aku dadi lanang dosa, tapi wis panas situasinya bojo kula wis ngomel tentean. Matane kia apa matane dasar matane wong lanang ngoten niku. Untung mboten dasar matane kiai ora sing rowe apa. Kula takut jawab kali Kyai Lirboyo barang nek dasar matane kiai. Untung dasar matane wong lanang. Masyaallah. Ora ana sopan-sopane blas pisan. Sing maune nggih ora ana metiti ngene kok. Wis kaya singa pokoke nek wis ngoten niku. Kuwi kok difumel kula. Meneng kula arep muni. Enggak, Dik, ngono ya ora mungkin wong wis kula wis muni. Akhirnya kula niku iki nek tak terusno iki iso pegatan ya aku. Belaen iki wis. Kula wis ambekan gedhe piye carane niku. Akhire kula niku ya jen aku ngerti mau cah wedok wayu ning pojok kono mau aku roh. Matane pancana, mata iku dijogo. Wah, nek ana aku wae ngono apa nek ra ana aku. Wis macam-macam kula meneng mawon akhire kula dadi wong lanang aja ngasih emosi. Tenang kula. Nek emosi bubar ya akhire kula tenang. Ya. Aku tak akoni mau aku cenderung peruh wong wedok wayu ning dilesep ngoten. Lah ya dasar mata laki-laki, perempuan sudah tersembunyi masih bisa melihat. Iya, aku lanang. Perempuan cantik dimanapun, setersembunyi apapun aku pasti mampu melihatnya. Karena kalau lho nggih, karena kalau aku enggak mampu melihat perempuan yang cantik dan tersembunyi, mana mungkin dulu aku menemukanmu. Riku akhirnya riku jiwitane kendo. Pancen momong wong wedok niku angele ora umum. Wis. Niku iku sing peristiwa yang besar yang mengalami menimpa kula. Sing parah malih niku manten anyar kula. Manten anyar niku kethuk kula ilang. Peci niki ilang padahal ajeng lunga ngaji. Bojoku lho ngrewangi golek peci niki. Ngrewangi golek peci. Ketemu wadah kethu. Padahal niku mboten isine kethu. Isine surat cinta. Dari seluruh masa lalu sebelum dia. Nggih. Begitu di wah, begitu nggawa wadah kethu niku atiku lho matek iki. Begitu dibuka, lho, apa iki jarene? Aku lho wis matek. Ya apa? Apa iki? Ya apa? Ya delokan.
No, aku ditipu. Aku katanya akulah yang pertama. Mate belain. Ngamuk. Bojoku lo ngamuk ngene iki. Aneh tak gowo ngono seru iki. Untung ora tak gowo. Mesti dhewe mesti mules. Wareng tak dibuka siji-siji. Kenapa banyak sekali? Tak pikir cuma satu atau dua. Ini ratusan. Loh, teng pondok niku lah entuk surat niku kan nek dresep-dresep nang kan ke atas sapa nyurati kita cinta atau enggak kan surat ini akeh. Kula mek jawab, "Iya, aku cen laki-laki yang layak dicintai." Tapi kenapa begini banyak? Ya iya. Ngamuk terakhir ngedek, dia aja ngono to. Engkau juga sama diperebutkan oleh kaumku. Aku juga sama diperebutkan oleh kaummu. Loh iya. Kula yo ngoten niku mawon, tapi ya, iyalah laki-laki perempuan itu ibarat medan perang. Ini seperti perang Bratayuda. Kitalah padang Kurusetranya. Ku yo ngoten niku, rodok penyair-penyair titik ngoten. Tapi perang itu berhenti sekarang. Kenapa perangnya berhenti? Karena kamu pemenangnya. Riku akhirnya terus isyak ae. Lah mulakno yo sampean kula niku kadang ngulangi. Ya wis wong panjeni bocah niku kadang nek wis rabi ngoten niku ya duwe masa lalu sedaya. Mula sampean sing lanang-lanang apa sing wedok nek duwe bojo kok misalnya tahu pacaran dhisik barek wong. Begitu dinikah kok isik Pak isik SMS-an pada mantannya. Ora usah nesu, Dik. Aku tahu kamu masih SMS-an sama mantanmu. Enggak, Mas, enggak apa-apa. Biarlah kamu SMS terus, bila perlu hadirkan mantan-mantanmu dalam hatimu. Tumbuhkan dalam hatimu mantan-mantanmu. Jangan kamu hapus karena sekarang tugasku lah yang akan menghapusnya. Oh. Ayem. Lho insyaallah mulo iki wedok-wedok iki kudu dijaga betul. Mula aku titip tenan iki sayange ra ana sing santri lanang iki. Nek ana santri tak ulangi iki cek ngerti kenapa? Karena Allah niku ndamel rumus ya ayuhan nas hi menungso. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Urusan kedua itu dzakari wa unsa. Baru kalau itu selesai wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'a. Rafu urusan bangsa dan negara niku beres nek urusan lanang karo wedok niku beres dan perempuan adalah tiangnya negara. Mulo ngrusak pertama nek pengin ngrusak bangsa iku melalui wong wedok. Mulo sakniki kathah wong wedok niku iklan wong wedok. Iklan bantrek wong wedok. Iklan traktor wong wedok. Wong lanang karek koman iklan loro, iklan ndas ngelu kali mencret. Jadi alhamdulillah mulo haflah itu ya Allah untuk penghargaan untuk nopo itu ni lah ni gula ayam nek isek duwe kuader sementen ngeten niki insya Allah nanti akan lahir generasi-generasi yang hebat, generasi-generasi yang kuat karena punya perempuan-perempuan yang terdidik dalam agama yang kuat dengan sistem pesantren yang masih menggunakan sistem innama yakhsyallaha min ibadihil ulama.